Halo, jangan lupa subscribe, like, and comment Pong 22 channel. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa lagi bersama my YouTube channel Pong 22. Iki lagi ning basecamp Ronggo Wulung, alamat Ndederan pojok. Langsung bae review jarane sing anyar sing lawas. Iki nek sing model pring. Nah, iku ditekokne asal usule cara pring. Longe. Nah, ini lagi gawe pecut. Ini dandani rambutnya ganong bersama Mas Roek nada reyok Jarandur. Nah. Iki pecute iki sing anyar piro Mas sing gawe ne? Gawe sekawan ya, Mas. Sekawan. Iki jumlahe ngono piro Mas pecute? Wae selikur kita Mas enggak salah. Selikur? Nggih. Jumlahe pecut selikur. Hitungnya adil. Belum termasuk sik rusak-rusak, Mas. Rusak-rusak ya enak yen. Watah niku. Mantul ya. Iki pecute sing apa ya? Sing mastere ngono enak ora ya? Enten sing betul-betul. Enten putar. Pecut sing di pawang utama. Pecut sing di pawang utama. Nah, iki. Ini pecut niku mboten angsal dilangkai niku. Dilangkai iki ketinggalan nggih. Ngamuk. Oh, niki ceklane sinten niki? Mbah Dodo. Ceklane Mbah Dodo. Dodo Laksono. Iki apa ya enak jenenge Mas pecute iki? Jangan ini. Nah niku sing ngertos Mbah Dodo Mbak. Iki jaran-jarane. Wah, jarane eneng sing rambut aren, duk aren, rapia. Iki jarane enten pinten Mas niki Mas? Jarane. Sepil ini kok, Mas. Sepil sik iki Kula jarane. hitung niki sing anyar. Ini anyar nih. Enggak. Iki lawas, celeng. Celeng. Celeng balap. Legend niku. Celeng paham. Lah niki lawas. Oh. Sepil jarane sih. Nah, ini gagak rimang. Paing. Paing. Wage. Ini paing no Mas. Oke, niki paing. Rambutnya Mas. Ya apa iki? RB numpak Roek. RB. Lama tulisannya lali kok. Oke niku putih niku pon. Pon. Selamat. Iki Ki Ageng Slamet. Niku tumbane Mas Dilani. Iki niku Oh, sing tumpakane. Dilamania. Niku mboten purun kok. Niku. Sini 10 iku njel Mas iki. Nek sing lawas siro. 6 iki sih urun dadi iki Laksono. Sing lawas 6, sing baru niki Sing 6. baru siro. Baru iki. 6. baru 6, celenge setunggal nih. Yang tunggal iki lawas ya. Ya, Bareng baru. jados, Cek baru niku. rebahan. Saya pengen pesen damel Pesen. jaran nggih saged. Saged dampe kula napa Mas Roek langsung? Jalan nggih Ya, satu. engko nomornya neng kolom deskripsi enak. Nggih. Carane TikTok. Ronggo Wulung. TikTok ya enak. Ya, engko. Iki ganonge Iki lawas Mas, Ganong lawas. Pun rusak, mboten saged iki. Terus sing anyar Mas, sing anyar undi? Anyar nggih iki. Anyar iki.
tiga niki lawasan iki. Kawan iki kok. Kok kenangan saking Mbah Bateng. Suwun Bateng. Bateng. Iki Pun ditumbas nih, Bateng niku Kanongmu. matur suwun. lagi di anu apa iki? Inovasi rambut. Lagi di salon. Sik Mas, lha sing kuwi Mas. Kuwi dhisik kan aku pernah review Ronggo Wulung sing pring kae urung enek. Nggih. Lah terus sing sejarah sing pring kuwi aku pengen ngerti ya. Jarak pring niku. Ha. Niku sih. Iki pas Mas iki lho. Mas Dila. Iku pas main niku to. Iki Mas Dila niku Nggih. nyukani petunjuk keng eyange. Nah kan Oh. asal pring berbentuk jaran. Nah niku nggih kan ngetok kan beto mantuk. Lah setiap napa? Setiap main niku kan beto. Mungkin nek mboten dibetok ngamuke ten kru. Oh. Lah niki teng pundi niki sing dipen lah ngepek ning ndi Mas? Niki ten Genjan Tompe. Genjan. Surabaya, Jambangan. Oh, berarti wis diretani nggone. Nggih. Jane enten kathah Mas, tapi nggih sing di enten tunggale. Mungkin ndak nek dipenter sedaya mungkin dikinten ngerampok ndak mungkin. Oh, iya. Ngaten niku enten jenenge mboten Mas niku? Niki. Niki dereng enten. Dereng enten. Tapi setiap main Harus dibawa nggih. Terus dimain nggih, Bang. Nggih. Riyen pernah kesupen pindah yang kula sing di lah sing lalekne kula, mboten kula beto. Kula nggih nyuwun ngapunten ten yangi. Nah, terus niki Mas niki napa Niki niki? nembe Tunggal niki. ya? Dek wingi asal ten Dumbul. Terakhir main reok Ronggo Wulung dek wingi. Mas Dila sing asal. Berarti nggih tunggal niki emang nggih. Ya no, nggih ditumpaki ya maksudnya. Nggih rencana nggih. Kira ta damel ke mengke rambut meleh, damel ke buntut. Pas maine nggih ditutupi mori ngene nggih digubet mori. Nggih. Niki nembe dek wingi main ten Dumbul kan gubet mori kan mori ngene. Terus sik niki Mas, sing ini kan wis Jare Mbah Teng iki. wis- Iki bekas tumpakane Mbah Teng niki. tapi niki mungkin dandane apa kan? Pun mboten, pun pensiun. Ganti. Nggih, Ganti sik meleh. ganti sik pundi ngene Mbah Teng. Tumpakane Mbah Teng ganti. Mbah Teng sakniki tumpakane pring niki. Oh, Boten pring boten prono. nah tumpakane pring ganti. Nggih. Ganti. Reak niki sirake napa Mas? Abangan napa no? Nggih, abangan. Abangan kalih napa? Kalian sing sinten sing rokok nggih nek pas main disembunyikan. Tapi penonton meskipun ngerokok ya anu. Nggih. Tetep. Asine mau dijaluk pawone tok kan. Oh, ampun. Berarti njeluk mawone kuwi Bang. Bang. Iki Raka iki setiap main selalu ditepakne ora? Mas? Apa Ini pisan boten. tok apa Nira niki nek ajeng main sowan ten gene Eyangi. Setiap malam Jumat. Nggih setiap ajeng main niku pasti nyekar ten gene Eyangi. pundi niki genal? Eyangi ilan sendang mriku. Namine Sendang Kamulyan. Kalih Silengan. Setiap perform ini selalu Nggih, harus mendatangi rumah Eyangi. monggo saya arep ngejob Ronggo Wulung langsung ning base camp-e gini Mas Tarto. Job campur sari nggih saged. Job campur sari, Arsaka musik. Arsaka musik. Monggo Saya mau langsung di calling. Saya dino wengi pokoke. Langsung di calling mawon wis pokoke gayeng Ronggo Wulung. Wis ora sing meneh iki Ronggo Wulung. Terus iki jope nang bazar-bazar iki akeh Mas iki. Nggih alhamdulillah niki anu Mas. Jope Nyadar kan? kater antos kula tolak-tolak. Wah. Bazar. Iki nek pomo misale di lain bazar Mas, misale job umum sekitar pinten Mas?
Bulan apa? Nah, ini Ya, enten unggulan. apa nyuwun komplit. Unggulan mesti unggulan. Tergantung jarak. Gantung jarak ya nek Iya. nek daerah Mojogedang misalnya. Mojogedang sekitar piro? Terkait 3.000 tekane 2,5. Oh. 2,5 sampai 3 juta. Iku unggulan. Kuwi nek beto Tambur Sari 3,5. Unggulan 2,5 sampai 3 juta. Terus nggo campur sari Paket campur sari 3,5. Itu tanpa son juga. tanpa son. Son lain hitungan nggih. Yo monggo iki ditunggu jope. Wis pokoke gayeng iki pokoke. Carane ya akeh. Iki nek setiap main ngono jogine piro Mas? Sing maksude sing reoke sing dimainke. Pokok utama ya. Biasanya nggih antara wolu karo songo. Langsung. Buat jaran niku 5 apa 6 atau jaran niku 6, ganong 3. Carane 6 ganong 3. Celeng. Celenge ya langsung main. Jarannya boten. Celenge gak dimain nggih. biasanya yang jogon. Saya yang jopo sih. Bebas ngitem. Sesi kedua niku kebanyakan penghuluan bukan ngitan ngoten. Berarti season kedua. Nggih. Sing kedua bebas apa sing pengen numpak jaran oleh. Intine ten Ronggowulung niku pados pas duluran, Mas. Kajenge guyub rukun, gadah rincang, gadah dulur ten pundi-pundi. Sinten sing ajeng numpak, monggo angsal. Oh, sik meh numpak bebas. Bebas ngedan sapole. Sak ke Solo pokoke. Iki kan biyen kan aku pas review pertama kan nang anu Mas, yang Cilengan. Nggih. Ya oke kok dipindah ning Dederan iki. Aku ya bingung nek pindah ning Dederan ngopo. Oh iya, kalau sule pindah teng mriki niku Oleh cang desa mboten misal. ini mboten setuju lah. Ten tiyang di dusun. Mboten didukung. Mriki. Oh, niku mboten didukung. Nek gandeng riyen niku sing kula niku sing ngeterke reoke sing mendeti dari udah bingung-bingung kula dekek mriki Mas. Banyakane nggih pindah. Nggih pedanyangane riyen kan Cilengan. Lah sakniki dari tahun 2023 kemarin dipindah mriki. Berarti gawal. Nggih. Niku dipindah mriki. Kali nyuwun sengkuyungane yang mriki kalih Cilengan. Dadi nggih Jangan kalih. napa danyangane mundhet kalih. Sesepuhe rek niki sinten Mas? Sesepuhe. Nek sesepuhe Mbah Dodo, Mbah utamane Dodo. Mbah Sarip Sarip. iku. Pendirine Nek pendirine niki anu, sami-sami sami-sami. guyub rukun rencang-rencang. Nggih awale nggih dolanan ngoten iki ndamel reog sareng-sareng. Nggih rencang-rencang nggih enten sing bubar, enten sing tesih bertahan. Iya. Budal akeh nek Mas. Yo Nggih. Grup akeh marai. Ronggowulung niki enten Mas. Enten sing seneng, enten sing boten. oh, Ini sing enten sing seneng nggih. Sing maksudnya nggih gludone nggih kathah. Dikalikune reog niki, Ronggowulung niki. ya niki kepange sing anyar niki kan enten sing cilik. Niki pesenan apa? Iku Dimainnya? Pesenan. Saking nirang senan Nan anak itu. bayan. Anake Pak Bayan Nirang niki. Oh, Sing kurang setunggal niku. Dawa dadosne Lek kok dados ini. pesenane niku. Nggih. dijadilan iki. Iki sapa? Yo ni yang bumbu. Yang Iki pesenane yang perunggu niki nggih. Iki kok Pak Bayan. kuwi kok bundres Mas, beda ya. Nggih. Sing kuwi lho, kuwi kan bunder Iki ya, toh? pink ini. Ini jadilan nih. Oh, jadilan. Jadilan. Jadilan karo Jadilan niku mboten edane ditanke. Nggih, mboten ditanke. Biasanya sing Biasanya- cewek-cewek ya. Sing numpak cewek, Mas. Oh, Cewek karo goyang bundute. Bokonge. pesenane setunggal apa kalih ya pesenane? Sekawan. Sering dadi Seneng kawan, sering dados. Per bijine pinten Mas nih sing cilik nih? Piro Mas? Piro ya per bijine? Piro? Pinten nih ya?
Nggih kurang lebih nggih 150 Mas. 150 kuwi mentani ini apa sudah di Mas? Mentan. Mas. Mentani ini iki. Nggih, nggih. Dereng dicat. Benten nek sing ageng ngeten iki benten regi meleh. Ya, jajaran murah we. Jajaran murah. Ini reok berarti biasanya. Itu Kang sung-sung reoke Mas. Langsung dari reok. Yes. Iki jaran lawas iki. Jajaran lawas. Mas. Nggih, Jaran jalan lawas nih, Mas. Pertama berdiri. Nggih, nggih. Tapi cek diman ya Mas. Mboten. Mboten. Ganungannya. Kira-kira nambah ganungan meleh mboten Mas? Iki rencananya Mbak Mas. Mungkin enten dana. Nambah. Oke, matur suwun Mas. Nggih, siap. Cukup sekian dari YouTube Pong 22. Jangan lupa like, komen, dan subscribe karena subscribe itu gratis.